Kirangan nyuwun agunge pangapunten nggih kangge mitra-mitra kula Wididaya nggih. Kula akhiri nggih kula gara-gara kangge ingkang mangkugati nggih ponakan kula. Nyuwun agunge pangapunten ya. Lakoni cek dawa jare. Ha iya. Ayo Cuk, nang ngamarta Bagong.
ngempal daya sinebataken ngamarta ngamar manggota nalaya mati Pandhawa sampun manggen wonten ing tatanan panggi nanging ing riku tumraping Pandhawa sipating titah utawi manungsa blaka boten lepat inggih tetep kanggenan lelampang ingkang aneh pramila sintruk Pandhawa sedaya awit Gatotkaca ingkang dipun dota dhateng Ndyarawati menika sampun prapta to senadyan prapta ing Gatotkaca Kuntadewa dereng mangertosi bab perkawis dipun terami menapa boten menawi dipun terami menika sampun sayenthi inggih nanging dereng kalsantun awit Kuntadewa inggih mangertos wonten lebeting griya barang sing durung lakon Kuntadewa sampun mangertosi nanging piyambake boten purun rumini kerja ger putra pana aku Gatotkaca kaya apa anggonmu ndak utus menyang Diwarawati inggih mangke dipun rembak amrih saene kados pundi kados kemawon Gatotkaca kaya apa anggonmu ndak putus menyang wakmu Lalendra usanane sing tak maksud inggih mboten kados-kadosa tumrapipun Kangjeng Bathara Kresna menika sampun nampi kawontenan ingkang semanten nanging wonten pepalang Kanjeng ana pepalang kaya apa nggih
kabontenipun teges damel ingkang rumiyin kenging napa wa Bathara Kresna kok boten paring dawuh lajeng kedadosan ingkang semanten nika wah boten lelampan kula ingkang kula lampahi la yo mbok babarno beberno ben kene iki ngerti ngono lho nak inggih Bibi Bratajaya wonten ingkang ngersakaken dados kula wau rene dangu menika awit andon Pancakara kalih tiyang ingkang ngersakaken dhateng Bibi Bratajaya menika lho ana sing nglamar maksude nggone nggih menika utusanipun Nalendra saking Mundri Kencana Prabu Anom Danan Jaya menika ingkang ngersakaken kedadosan kula andon Pancakara mengsah kaliyan utusanipun Prabu Danan Jaya asma patih Tengkal Mega menika kula inggih boten kawon nanging kula boten saged damel pejaing inggih menika pepating praja ingkang asma Tengkal Mega menika lajeng ingkang semanten menika dipun rapih kaliyawa Nalendra Bibi Bratajaya menika nyuwun bebana dados nyuwun turunan gajah ingkang saged tata jalma kados manungsa dipun trami nanging dipun suwuning bebana sekawan cacahipun Kanjeng lho lah kok gak biyen-biyen langit duka ingkang semanten niku tunggal gajah ingkang saged tata jalma punapa lajeng wonten menika ingkang angka setunggal kaping kalihipun umpak suku Damas iki umpak Bali suku Damas 3 ingkang angka 3 menika buron laut sekawan bedes putih mulus ingkang saged tata jalma menika katik wulu ingkang Banyumas menawi boten ngoten boten saged dadi pun padosipun pancen kaya ngene iku bengkawuk ya wis rerena anggonmu matur kepitung barep kunta kakakku iki diterima tapi persasate ora diterima lah ngono kok katik teges gawe bareng iki napa lah kakakku Bathara Kresna iku nek pancen duwe kenyatan apik ora ngantek jaluk bebana sing kaya ngono iku mah ya tapi kareping Bratajaya iku Dik ono gak duwe karep apa-apa sing nglakoni ya sing nglakoni tapi masih sing nglakoni kaya ngono iku tapi nek kakakku Kresna iku mang ngandani karo Sembadra karo Bratajaya iku gak ya iso gak njaluk sing aneh-aneh ae ku niate ngajak wurung tapi alus Dun niate ngajak wurung ae nek muni ya wurung ae mumpung gurung diwurungno ae nek muni ngajak wurung sembarang wis oh yo kacarita taranggono kapireng menawi wanti anggenipun dauk switaning Rama kan Bratajaya gumeter kaya dilolosi dayune
Taranggono Priyo. Bendaramu kaya apa cung nek pancen sembarang iku ya ana tatane burak ana kok wong nangis kaya mawa tata sik kok uru ayo ura maneh ditata ya apa cung ngapane kaya ngono wong pancen jenengane lelakon kok jane. Gesi. Coba pikir Juno Taranggono kaya ngene kaya apa? Bisa, Bang. Ngono kok jarene lanang ya apa sih Taranggono dilamprong amit-amit. Dhisik. Ndara kula gedhe wis berceh kono aja kathik melok guneman. Pon puno kawan lho dhisik. Pun kadek ana kawan wong bapak meno pandu biyen nggih mboten kok pani sembrono kalih kula kok. Mboten wani gawe sembrono. Dhisik si napa niki tatanan iki kon iso nata kon iso gelek. Sing diarani apa gajah pantal panggung ora endi dalane. Kula weruh kabeh iki ngertos. Kakek-kakekane. Ndara kula Kresna ngoten iki sing wis senu. Tapi nek Semar niki semerap karepe. Niku dijalukane Bratajaya niku. Lah mergo Kresna niku wis senu ya iki. Lah nek pancen iso ndolekne kaya ngono niku lak lega atine mergo keturutan wonten dadi dulure lho ngoten. Dadi boten bae-bae. Lah nek pancen kulo aku ngajak urung. Kula sing ngajak mboten urung. Oh iya. Taranggono pireng. Aku ring Badranaya ingkang semanten menawi mboten wangsul. Umur ngelir. Wong dadi pinuni biru. Ngajak gak urung kula niki semerap gene tapi penggawean ditata yo berja aku manut cara awakmu berja nggih yo Kakang Semar yo apa Kakang Semar yo coba Semar nggih nek kaya ngoten kula saged ngomong ditata niki sebabe niku cara niku enten tapi nek Semar tok mboten saged. Yo nek pancen awakmu gak iso yo penggawean dibagian nggih kaya ngoten umpak suku Damas niki nggih ning Tandhawaru umpak suku Damas nggih umpak kencana suku Damas niki darbeke Gunawan Wibisana niku adik Dasamungka lho ngoten dadi niku sing gadah niku
Gunawan Wisana inggih wonten Kadipaten Tandhawaru. Lah nek pancen kaya mangkono Bengkawuk ngene nggih. Jebolen umpak Subudo Mas inggih gampil mangke lajeng lintune ya rungokno perjeh. Nggih tunggal. Sing penting niki suku Damas dhisik. Ndara kula gedhe kudu dateng Kendali Sada. Kudu teng Kendali Sada. Aku nang Kendali Sada. Ndara kula gedhe niki tunggal guru kalih kapiwara. Ha niku digawe jangkepe tuntunan bebono niku. Ela dialah. Bengkawuk konango Tandhawaru upayan dolek ono. Lah dene engko Kendali Sada tak tekanani wah menawi ngaten inggih estaken dawuh kula padosane Kadipaten Tandhawaru. Bubar pagelaran praja Batana Kawarja. Umpak suku Damas dipun tanggel lan Gatotkaca. Lah dene kawontenane Kendali Sada jigan kapiwara. Rewanda Seta gedhe sak jarang teci dipun tanggel kaliyan Antasena. Sena dhateng Kendali Sada Gatotkaca medal Jawi jejeg pertiwi mungging dirgantara. Murgali lamatan tumuju dhateng ing Kadipaten Tandhawaru.
sarita Gatotkaca ingkang ngumpuli umat suku Damas ya kencana bali suku Damas. Sajane Gunawan iki bisa ana menika panjalmane. Raden Partakrama menika inggih menika sedulur tunggal kawruh tunggal guru lan sandang Bathara Wisnu saking menika. Tasih wonten Bumi Tawa ya kayangan Nilawindu. Wonten Kandha utawi Lampahan. Bathara Wisnu tanding lan Ratu Beting Kambuja Prabu Kebohandanu. Urip ing kasedan jati Ratu Beting Kambuja mengsah lan sandang Bathara Wisnu durikala semana. Lajeng primbon utawi buku pakem Ila Duni menika kentun primbon dipun paringaken dhateng Partakrama sumados Partakrama ing tembe akhiripun manjalma dhateng Bibisana. Pramila Bibisana kempal kalawan Prabu Rama Pancawati ya ngayugyapala. Lah dene Sang Hyang Bathara Wisnu manjalma dhateng Prabu Rama Prabu Rama purun ing kasedan manjalma dhateng Sri Kresna. Pramila saking panitis kala wau menawi Bibisana menika panjalmaning Partakrama boten saged pisah kalawan Sang Hyang Bathara Wisnu. Kempal lan Arya Janaka Taranggana awit menika saking Umaya Ratna inggih Wisnu kabedah. Bathara Wisnu inggih sejuga Bathara Wisnu. Ingkang separuh manjing dhateng Bathara Wisnu, ingkang separuh manjing dhateng Umaya Ratna. Umaya Ratna inggih Taranggana. Lah dene Bratajaya panjalmane Betari Suralaya Sriwigawati mila kedadosan saking tetes punika saged kental. Tansaya mandhap ladyalah ya iki umpak suku Damas sing dikersakno Bathara Kresna. Sanalika ben lirik lawan Gunawan Wibisana. Lah iki lak anakku Ndrajit iki. Iki anakku Ndrajit iki. Ya wis iki pancene aku wis kecono suku Damas. Pertamtu aku nemasing Prawaya mati. Sanalika piyambake sedhak suku tunggal. Mejahi sedaya panguripan kang ana jroning Gagarba. Pira kabeh panguripan kang ana jroning Gagarba. Sedaya kabeh 44 kang ana dhuwuring Dadana likur, ana nisoring Dadana likur. Den wilang triti kelawan Gunawan Wibisana. Kebuk ana jantung getih paru sungsung sak piturute dipun pejahi kelawan Sang Gunawan Wibisana. Nek Gunawan Wibisana setunggaling jalma nuju ming Prabu Rama Wijaya Pancawati ya ngayugyapala sampun tutup lakune. Sukma mrambat pring sedapun mancik gunung pegat pucuking grana lintang grana cemer kuping cemer lesan cemer jubur cemer otak dolindri obah gunung pragempa gunung miyus segara kocak jagat tetangan bumi manjung kayangan kowe den gandul ke dening Widodari dipun utus mandhap dhateng ing Kandha
Kanjang Sukma raga boten purun wang saking Sukma Glendeng lan para widodari lan jerat soal wonten pangayunaning Gusti manggen Wibisana dhateng swarga bandang sampit pitu katut saragane. Gatotkaca bali suku Domas den jebol Yol lan Gatotkaca kabeto mungging Dirgantara wangsul dhateng Praja Ngamarta. Pikirku gak enak melang-melang wah ono opo lho. Wah, mosok kacono aku angon gajahku iki ono kene dadak. Pikirku sia-sia. Lho. Mosok kate ono wae aku mambengi ngipi apik. Ngipi prasaku ngipi nyuwun apem ora apik ah. Ayo iki ana apa? Lho, sapa Kang Cumurut? Kocap ingkang mandhap wonten ing daratan Raden Gatotkaca Biru.
satriya sing gagah perkasa Gundirawa. Yo. Tak durung saka gegana iki mang sliramu iki mang angon gajah. Gajah sing diarani pancal panggung iki. Mestine ngono gak gajah. Ya pancal panggunge iki sing kok doleki. Sliramu sapa? Aku Gatotkaca ngamarta negaraku. Wah, iya bener iki. Lah balik sliramu sing duwe, ya aku sing duwe gajah iki aku sing angon. Kondo bloko aku iki ketepeng reges. Aku gak duwe panggonan, aku ya ana jeroning alas. Ana jeroning wana kono. Gatotkaca sliramu mudhun saka gegana duwe karapan apa mrene? Yo. Ngene lho aku ki ana bebasan ketiban kayu galih ngembun dawuh pangandikane. Wasinuwun ngamarta sak perlu aku bakal nyilih karo yaiku kahananing gajahmu sing aran pancal panggung. Gon ngerti pancal panggung? Ya gak ngerti. Ya ngertekno wong aku gak ngerti. Ya mergo sikil iku putih kabeh iku nek mlaku banter. Nek pancen kon wong laku gak aku apa urip kok apa sak mestine tapi nek kon butuh pitulungan ya tak tulungi. Ya tak tulungi. Dadi pancal panggung kok gawa kenek. Tapi nek wis mari gawene balekno. Oh la dialah. Aku ngerti kon iki butuh iki digawe sarana dijaluri Kresna nak ya. Kresna iku duwe karepan tuntunan oleh adik dirapi tapi kemanten kudu iso nggawa tuntunan papat. Bebonone karo papat. Siji umpak suku Damas. Kok gawa kok jero Kanjeng Gelung iku. Iku duwe Bibisana. Aku loro ya. Bedes putih mulus ulu Banyumas sing iso tata jalma kaya lumrahe menungso iki. Ya. Telu gajahku iki sing kok butuhno. Papat buron samudra mbuh dolekno dhewe nek iku. Kelajalah lah nek pancen kaya mangkono. Aku lah mbok nyilih. Ya tapi disekseni genter karo pater. Nek pancen iki wis mari gawene culna ana jeroning wana kene jeroning alas. Paribasan sliramu gak ketemu karo aku gak apa-apa. Ya iki jenenge laku, tapi nek pancen kon nulayani omongku ya, nulayani omongku. Nek sangsara ya awakmu dhewe Gatotkaca. Ya apike resike adimu. Aku gak bakal nulayani rembugku. Mesti nek mari gawe tak balekne. Ya nek kaya ngono seduluran karo aku gawon. Kanane gajah pancal panggung iki. Gawe sarana, gawe ngarak nyang Diwarawati. Karanggono cek daun switaning kromo karo si Bratajaya. Muga-muga tang lestari widodo
umpak suku Domas setunggal. Dene gajah ingkang saged tata jalma niku jambake gajah ingkang saged tata jalma saged nasak wonten ing Wanawasa ya wana Pinangjaya. Dados sampun angsal 3 kang kinarosrana serananing Brontajaya menika sampun boten kenging waos namung ing rusak nalika Gatotkaca ngungkuli samudra sareng sampun ngungkuli samudra ing riku boten kenging sane yang pandung umpak suku Domas ketempuh Prabowo saking gedhening Samirana umpak suku Domas runtuh mlebet dhateng ing Bengawan kejegur wonten samudra. Kangge criyos utawi gegedongan kemawon umpak suku Domas ingkang wonten lebeting samudra dipun ceburi kaliyan Sang Gatotkaca. Sareng dipun jeguri kaliyan Sang Gatotkaca, Gatotkaca pinanggih Dewi Minawati. Lajeng umpak suku Domas sampun dipun darbeki kaliyan Minawati dipun suwun boten angsal saged maringaken suku Domas nanging Minawati piyambake nuwun dipun krama lan Gatotkaca. Dadosan lebeti cariyos dipun garwa lan Gatotkaca nanging Gatotkaca gadhahi pamundhut gadhahi panuwunan urun ngrama Minawati menawi saged inggih menika maringi burun laut Mina sak pituruting menika dipun paringi Gatotkaca. Santun kedadosan ingkang semanten Gatotkaca piyambake sampun jangkep beta srana beta bebana ingkang dipun kersakaken lan Ratu Dwarawati medal saking samudra malasat nggih dirgantara sumedya wangsul dhateng Praja Batana Kawarsa iya. Gatotkaca ingkang ngungguli kendali sada beta srana beta bebana umpak suku Domas mambet gandane umpak suku Domas manggalih Gangkapura
Wadialah iki ana celorot ana cahya abang katanduk buri biru iki kaya cahyane Drajit anak ing dasa muka mosok kok Drajit tapi kok gawa suku Domas iki jaman apa kang mongko duri kala semono jaman Nalkodiraja lah iki dudu jamane Wadialah umpak suku Domas iki darbeke Bibisana nek umpak suku Domas iki dijebol utawa dijupuk liya ana Duratmaka mati Bibisana iki ngopus dan Kapiwara awit Guntara semanten kinarya nuju ujuming Prabu Rama Swargi. Dadene Kapiwara menika sema patine Pancawanti yung Ayodhyapala tesih jaman Dasamuka. Wonten ing dhuwuring gegana den lirik lan singgan Kapiwara. Cetha menawi menika bali suku Domas bledhek lan singgan Kapiwara ngantos jawah wonten ing daratan. Satrio sapa kang dadi aranmu kon kumawani jebol bali suku Domas tak jaluk yo aku Gatotkaca perlu apa riwanda ya iku kendali sada pertapanku umpak suku Domas iku duweke dulurku tunggal kaweruh tunggal guru yo oleh kok jaluk tapi kon iso yaiku medhotno guluku gumlundung oleh daratan Gatotkaca bocah durung ilang pupuk lempuyange ora kok wulungno itu persajat darweku mati tanpa kelarapan bumi batang muwur.